Halo guys, selamat berbuka puasa. Menunya hari ini jangan bobor, ada mie, terus sambel, terus ini telur, gak lali karo keropoke, terus gorengannya ya ready. Terus kicik gawe kopi. Oke, lanjut gue ya. Oke, gorengannya ready kabeh pokoknya. Bentar lagi buka puasa. Ya, sebentar lagi sabar dulu, nggih. Kurang menit, Pak. Wah, walaupun kotak sekali kurang 1/4 jam lah. Walah ya sebentar lagi lah. 4 jam tunggu dulu. Istirahat masih kopios. Sabar nggih Pak Yoni? Ya. Oke, siap nunggu buka puasa. Kira-kira sih sak jam kas. Bejo. Video malah. Oke, lanjut. Oke siap. Alhamdulillah dari ini kita cair banget ini. Totalan, rekap. Alhamdulillah. Iya. Randang buka Pengen buka itu. Sabar seperempat kas. 1.200.000. Wis sambat ket mau kira-kira. Lah piye lah kok kan jungkir lho. Bae juga Dadi kerucuk-kerucuk. Lah alah. Telet mengkas. Jam piro to wong. Telet mengkas. Ya iya sabar sik. Tapi weteng wis kerucuk. Ini ki oleh ora ngene iki ngomong. Ora oleh no. Lah tenan yo kerucuk tenan orang ngapusi mlah dosa betuki. Penting kan ora mangan kok. Ngapusi no. Kok Aku wis anu lho, wis cantik lho, ndang ngapusi no. mau kok cepete kok wis. Oh iya lali sadone gak tak cobatin no. Lah iya. Lali aku. Wis sesuk nang ya. Oke. Sesuk ambek ya. Apa puasa sing penting ora mangan. Oke. Iki ora mangan. Ramangan aja ta, Pak? Mau kelok asline. Oh, gak kabeh. Lah iya. Semadang. Madang iso apa iki ya, Ndang. Halo. Oke, lanjut lagi nanti. Kopi, Mas. Kopi. Ayo ngopi. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Yuk Gus, buka. Allahu Akbar. Alhamdulillah, wis gak gitu. Alhamdulillah berkah barokah. Kerucuk hilang. Padahal lu nyapu-nyapu lo ya. Iki lho, apa Ramadan lho ilang kerucuk masamu. Ramadan tok. Bila puasa Mas. Ora poso ya, nah aku lho poso asli. Asli. Tung manggo iki yo permangan arep rene kowe. Oh iya aku kok ora poso iki lho. Lho teko bagus iki aku mesti poso ngono. Poso pra, Mas? Poso saya. Poso. Oh, alah. Tenan yo ngenyek gitu omongnya. Bisa mengerti. Ya. Tenan yo poso yo. Gemu. Alhamdulillah. Wis oleh 17 hari belas ora mokel. Iya. Ya mergo ora tau poso. Poso Lin. Aku mau ke satu tok. Aku pengen tuleh meneng ae. Aku satu tok nek ben pas kae. Video dia ora poso. Nah, ngatek. Kok masuk luwe. Iki mang aku ora poso iki ta. Ora poso. Biasanya yo gak. Lah iya. Biasane kok. Ayo Mbak nang gak ono. Lah mbok dhewe dah. Di anu to. Viral kok. Lah tak mbok dhewe. Dasar kendel. Dasar kendel. Ora kendel luwe. Terpaksa. Njok iso. Lah pisan isi yo kru kaliran sing ngoni sapa? Iya. Monggo Bang. Nggih, nggih. Iku nyucuk barang. Nggih, tapi ya nembe belajar. Kena nyimpen ae. Yo ora. Apa-apa yang nang cowok no. Ya, ndak pakai maring presiden. Ya kan dari kecil kan nyanyi nembang. Suaranya kan suara wedok dari kecil terus. Kok mampirnya iya. Jangan kok kali aku.
juga iwak isin aku. Iwak apa? Lawe tempe no. Bintang kamu larang lawe tempe. Cangkem wedhus, Nggih lho, Bro. Niki iwak-iwak Asin bapak patut-patut. Ngono ki ndek awan ki lah telepon iki bang sik golek babat jenenge. Mulai aku ning ndi ki ning Caruban golek lawuh gandus. Bismillahirrahmanirrahim. Makan dulu. Ayo. Jangan Bang. Ini sayur bos. Oh, jangan. Makan nanti kan. Makan nanti. Iya, makan. Bisa dibilang oh, sudah Bismillahirrahmanirrahim. Terus jagongan buka bersama. CCTV. Aroma besi, Lawe tempe. Apa sing urung ki? Bun manunggal lawe tempe. belum dino iwak ya kok ngerak. Yo patut-patutin ki Kalah, tekan kalah. Piye Mbak Tria? lawe tempe ngene manunggal. Lah mulai muni nanti. Lah mulai muni nanti jiran ki. Jeng Caruban tuku daging tuku babak. Bagus. Pas aku seneng. Ini patah-patah gere-gere lo gak asin yo rene. Kalah jenenge. Mangan. Indira, gerakan to. Apa ki ndok eleh. Doket tuh wipis tipis. Lah babane dawa gitu. Doket dicampur glepok kuwi. Lah iki untung ora tak campuri pasir. Ndak gawe konten drone di HP-mu. Dikit lah kira-kira. Enggak. Udah kok HP-mu di. Blak. Lah iya urung ya. Ya gawe teh lonte ikut Mas. Ya seperti inilah guys, keadaannya apa adanya, yes. Manis gini ya guys. Segone kurang berat tak jebuk nene. Enggak. Adanya ini sayur apa iki babar, iki tempe, endok, sambal teri. Lawe apa? Mesin dan kodang lawan mau tempe lho guys tenan. Lawe tempe, tapi kira nek bintang tamu niki presiden aku ngawi to. Ya iki Lawe iki daging apa ayam. ya ngenutne to, ngenutne. Tempe besti. Ngenutne. Sindene kan 35. Engko nek di apa ki jenenge kei lawur reno kok nek sampeanku nek gak tawar sama kok nek mencret. Alasan. Loh, tempe tok, ndoknya neng ndoknya berarti ndoknya tuh wipis. Mbak, kowe pengen kanjeng iki lho dingklek lho. Kalau Kayak ada kamu lho. kamu kan jago di diklik. Iki lho, dorong sare messenger lho, klunting ya. Ndoknya tipis samprat tepung. Tadi konten. Nona jadi konten ya guys. Ya seperti itulah guys. Apa sih urungane? Kopi urungane? Wes. Nang mangan pisan yo. Iya. Jadi mulai saat mau. Yuk. Dewe kita mangan. Saat. Apa? Dari saat. Koncone kan. Nek, betul nek. Ya. Iki lho mari kantor ning kene yo meneng ae sakit. Ini nek mewah-mewah kene, sakit nih. Dari ini Mas. Dari ini. Dan berdua dek iso ning kono tak kuat kok. Kehormatan Oke guys, buka puasa bersama-sama udah selesai. Nggak mangan timbul lingak-linguk. Soalnya Lagi kudu mangan. Ayo. Mangan.
Kamot pelimu iku ora. Oh, mangan kerang. Lho, Cendra, deh. Kamot pelimu ora mangan. Ben kon mangan angel ya. Ya iya. Gak mangan mati wingko. Ora mangan mati. Gak, seneng tuh. Yo ora mangan ora. Sawarai, rumang samu. Rumah samu apa? Kaya bagus-bagus aja. Kaya bagus-bagus dhewe. Ngombemu paling apa? Ngombe paling apa? Mantap. Mantap. Sprip. Sprip. Aku lho. Aku lho. Peceren. Gak. Kok bangga sebalanku. Sepelan kawali. Kok iso. Neng kene iki kudu mangan ra ketok lawoe. Oh, iya. Ya bagus malah menang ae rokok. Lah yo, angel Iya, ta dan jane iki. bojone Tumini iki. Nanti rong sedotan. Nesu. Aku kan di bojo. Lap. Ini lu gini. Aku di bojo. Lu gini bensin. Bojo ora pas singgih. Nah, Gede. nih, iki paya nyotek rokok anae. Lah yo. Piye, Dak? Lanang kok kandhamu. Ada tipe makmu bos. Oh, ngono. Yo, angel ngomong-ngomong. Paling gak diwehi iki lho paling iki ne. poso. Lho ya bar buka. Bar sahur keramas. Aku ki nak poso iki malih lanang ora wedok. Iya. Oh. Dulure lanang. Mlotrok ya. Oh yo lali lu gak support. Kok wedok sesire mlotrok. Nah, ini iki kemangan. Nah, yo angel. Kowe kok nek angel-angel atur awut dijol iki lho kowe. Gelem ora? Gelem mau. Lah iki Mase apa mesti mau. Dulane mase arep mangan ora kolu kan ngerti aku. kok sampean ndi, Mas? Babatan iki. Cerban Wonasri. Wonasri. Belerjo ya. Oh. Sar, Wes cekal. penyakitku ki niki lho. Nek bar mangan mesti pengen yang bisi. Nek main cret bisa ring mesti. Astagfirullah. Pak Kade mangan. Yo ora banget ten yo. Jan koyo ngene iki koyo ndok kuwi pernah. Allah, astagfirullah. Kayak ngene iki guru bayangno iki lamun guru. Alah gak percaya nek sing kaya jangan asli luwih nemen. Kayak apa? Wong lawinge lontoro lho, mesti sik utuh lontoro. Ya, menani. Nek mangan ya. Tapi njebet kabeh kok kene iki lho. Ya. Tadi. Kok kene iki lho. Ora karo ngadeg nemak tek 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 tek. Astagfirullahaladzim. Lan gak oh ngono e. Kok iso malah ngono lho. Kok gegelen kok. Neng ngene iki yo ngene iki senengane guyon. Iki cek sekolah Mas sampean? Nggih. Kelas piro? Kali Loro SMA, nggo vitamin Dro. Aku tahu. Lho tahu. Lah iki. Gurumu jenenge sapa? Guru kawitan sapa? Tidak percaya. Kowe iki pengen unjuk gigi ya, mikir ana? Anu, iki. Saya sekolah. Oh. Kok rupane wis poel. Rupane wis tuwek ya. Wis poel loro. Dan aku ibu. wis ora poel matamu. Nek aku cilik. Oh, iki cek imut nek iki. Iki pria bermutu. Oh. Bermutu ngerti itu Apa? bermutu. Bermuka tua. Iki pengen unjuk gigi ana. Iki lulusan tahun pira, Mas? Sama apa lu? Anu, sekarang Malang 12. Sampeyan lulusan tahun pira? Ini SD. Bilang 17 sih. Ini lapangan. Ini tuti. Itu seneng. Sapon, tak popon dong kayak. Bulan to. Sama ditulah gak apa-apa. Ditulah gak apa-apa. Utuh ora gelem. Lut piye? Ditulah. Mantap lagi. Mangan ora? Apa? Nah, ora gelem nih. Ora gelem utuh. Padahal anake gelut piye? Endra. Man. Apa? Denge. Dra. Dra ki lho sing alus ki didulang Dra, ndang Dra. Alus ki dulang. Sampun telas. Murung. Langsung leb-leb tek. Simpen duit kok, Mbak. Oh. Kilo panganane tekone iki lho. Ya. Gadokane. Kene. Ganti porang minggu. 30. Jalan Mbak. sawe ya, Mbak. Eh.
Iki 30 selawe. Wis tak kowe to, Ndro. Tekone mah wis bar buka. Ndro. Saya kan ya? Ndro ora perlu tok apa-apa dinyang ae. Hei, kalau meneng ngene lho, kadung warak teko, mari kalian dipangan yo. Boleh dimakan iki lho. Lah gaya lagi. Ya iku ngene piye wis warak. Ya wis tak badok. Tak pangane dhewe kok ini. Iki lho Mbak, duwite Mbak sih Mbak. Mbak. Ya wis dadi pangan. Tak cari gak sopan. Blas. Ini apa? Baca sih. Iki apa tau? Sate Jawa. Wis sate. Sisa Mbak, sisa. Salah satu. Ya. Ya. Nah, ya. Nah. Kelebeke Besti. Masa mangan ngono ki sama kemarin. Nah, ya. Mana ngono ki mangan? Nah, itu ada sate Besti. Mana Bigo? Teh. Kalau ada. Amin. Sate saan udus. Tapi pada syuting apa cuma gorengan dulu tiga ya. Wes toh. Sate opo? Dulu sapa? Sate kirek. Makan tahu no to. Ilang kuwi jare bundel ope. Ya iya. Enggak, pemilihan kejadian mangan pangan dhewe. Ora si tek kok ngrasa loro minimal. Lha kok ngono kuwi kok. Wong bakul silok lak iso langsung rasane iki silok apa udu. Kayak anu ae. Ndro nang marek non. Kan kok meneh gak jajan. Aku lho nek kiper mobil jarak 5 meter lho luwe. Beb aku kok njaluk gawa mulih beb. Gawakno galon. Lah ya aku tak gawake ngopo ngono lho, kresek-kresek retak ngono. Aku nek nyupir gampang luwe to. Ya. Iki kalau wis njaluk apa bensin njaluk. Yo, ndang. Ya 1.000 lho njaluk 50 ding, runak. Pelit lagi bilah. Mobil nyari. Iso to. Kene mobil larang. Duitnya mentek untuk mobil. Karo Ngono kira satu mobil tuku bensin ae ngokeh. apa karo ya? Yo. Bensin wis sango duit 20 kan sisane 20 to. Sibukan. Satu arah guys. Karo pian ya. Nah yan karo pian. Iki satu toko lek ya Pak. Kita itu kuwi. Carry ya. Terus Anda jujur Pak Piye? Mangan iki ora tak ngerti kok. Anda sadar jujur Pak Piye to? Mas, nggih. Busana? Sobe. Kak Susnan. Pun dadi ora. Ora pedus iki. Ora wi nganu. Ora bakso iki kok. Mentol. Tahu. Oke guys, seperti ini ya guys kesibukan kita di saat menjelang buka. Mana mau cara toh? Ada kan tak jeruk hijau. Enggak apa kok. Mudah sekali. Ya. Man. Terus guys, nanti lagi makasih sudah menonton. Semoga semua selalu diberi kesehatan, panjang umur rezekinya. Kumpul-kumpul, buyur-buyur maneh. Amin. Muga-muga Mbak Manara besok dia pendopo. Ben bisa nglumpukne kanca-kanca kabeh rezekine oke. Amin. Muga-muga teman-teman semuanya sukses. Amin. Ngono. Oke. Oke. Amin. Esok ben moro. Itu tak kabari. Kapan? Esok ben. Bayaran nek. Kok pakai duit ae? Ki lho saweran, guys. Saweran pasir ngono. Gak apa sadang. Disebar ning ngene kok di matamu. Bensin. Ben apa iki? Namu Mbak wedan. Tumini, terima kasih. Sama-sama. Mbak Indra, terima kasih. Mas. Oh, Mas. Oh, sedani boe. Sedani boe anak kula niki lanang ngono. Iya ta? Iya. Anak kula niki lanang pokoke Mbak. Aku lho Ganteng anak kula. Aku nyeluk anu Mbak lho. Ngono sesuatu karo mboke. Aku mana dalam jodoh. Ngono saya jodohne lanang apa wedok. Terus Ya aku ki lanang ya jodohne wedok. Aku celuwak lho aku nyucuk ya sambut. mosok.
Wis nyucuk ya, Pak. Iya, nyucuk iki wang. Golake krempiang, jilbabe nang wak kene kalunge dawa. Iya. Entar, kowe rabi wedok ya iso singan. So, Oh. Awas lho Mbak, sampean aja amor Indro lho ya. Pas lho. Tanggone Indro kuwi muaku. Muah, si macai mau. Iya. Muah. Muah. Muat. Wis ndek bojo, Mbak? Deng. Oh. Tahun dulu. Labi deh Indro. Ngawur. Wis piro, Nduk? Ngawur. Lucu banget tak. Hingga awake dhewe tanggal 20 sudah libur terakhir lab. Terus habis itu aku tak noto-noto arep enek acara. Ya gagake 5 dinonan lah engko bar itu acara. Acara apa? Ini rahasia dong, kamu pengen tahu aja aku pengen jaluk. Oh, enggak ada. Pokoknya. Terus bar tanggal 20 libur. Iya, tanggal 20 libur, Ya, 21, 22, 23, 24, 25 libur. Nanti tanggal 26 insya Allah kalau kondisinya sudah oke, kita live lagi sampai Iki ketok oke gak oke ini. kok ra oke piye to? Ya jadi komple sik gamelane kok. Lah kowe ning ndi gak oke? Oga masalahnya 26, 27 wis libur bersama. 28, 29 ki cah-cah iki repot kabeh no. Wis menjelang kok bodol. Ya wis 26 27 live terakhir ya. Terakhir. Ya rong dino kuwi ya terakhir ya 26 27 ya. Dua awakne rada awal. Oh, wes. Hmm. Oke, nanti bintang tamunya siapa? Besok jangan lupa bintang tamunya ada Mas Akbar dan Mas Lindro. Sudah tak telepon satu persatu kemarin bisa fix. Terus habis itu engko berarti bintang tamunya lokal ya, lokalnya. Paling engko Bu Warti, engko lokalnya karo sapa ngono. Oke. Semar. Nah, oke, seperti itu. Makasih sudah menonton. Jangan lupa ditonton terus Manara Official, Manara Family di jam 4 sore sampai menjelang buka puasa. Oke, makasih.